tangis ing tias nganteni padang matur nuwun. Iki tibake langgame Yening Tawang. Mbak Pesek jumeneng Mbak Pesek jumeneng sik. Duduk. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Sri Pesek. Nggih, wilujeng dalu. Alhamdulillah bisa hadir dan bergabung. Alhamdulillah dengan keadaan sehat walafiat. Kuliahnya lancar toh Mbak Sri? Alhamdulillah lancar. Target lulus kapan Mbak Sri? Tahun niki Mas. Alhamdulillah. Gek lulus, gek rabi. Amin. Gek wayangan. Oh siap. Aku wis omong-omongan karo Mas Amar Pradopo. Oh siap. Sok nek rabi sing mayang aku karo Mas Amar. Leres. Nggih, ning Nganjuk apa Wonogiri? Nang Nganjuk mawon. Iya, Sok tak golekne lakon sing apik, Sri. Gandeng bojomu jenenge Bima, lakone yo Bima Rabi. Iku kudune ngono, nggae dhewe. Bojone Bima ki Arimbi. Ngono. Ya kaya kuwi wonge. Arimbi. Ya persis karo Ayu pun. Ayu. Oh, ayu kok ndang. Mosok ta? Ayu. Kok. Ayu tenan Arimbi. Gak yakin aku. Yo, Mbak Yening Tawang, buka celuk. Yening Tawang ana lintang wong bagus. Aku ngenteni nangmu. Tur niki mengke wayang virtual niku Nggih. Anu lho, mboten semalam lho. Oh, padatan berarti. Nggih, dados wayang virtual niku upami wong wudu niku tayamum. Nah, dadi nek situasi kepepet kaya ngaten niki Bogor tidak memungkinkan, nah tayamum. Wayang virtual.
Tadi tidak semalam. Nah, lanjut. Injis. Sekali lagi Mas Arya. Katur keluarga besar Bapak Paulus Gatot Harjo. Mugi-mugi kasembadan ingkang jinangka ingkang dados gegayuhan kang sarta idam-idamanipun sedaya mugi-mugi pinaringan gangsar lancar ing tembe wingkingipun. Amin amin ya rabbal alamin. Yen ing tawang ana lintang Mbak Sri, yuk. Oh. Ugi mendoakan dumateng usahanipun Bapak Paulus Gatot Harjo niki menika PT Mahkota Manggala Trans yang bergerak dalam bidang transportasi. Semoga diberikan maju, sukses ke depannya. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Yo ditelaske Mbak Sri. Yo. Terima kasih Mbak Sri sampun ngaturaken langgam yen ing tawang minangka pambuka wonten ing season hiburan goro-goro. Ya.
Permisi ya, Mas.